kawula jagan karahayun rawuhipun para tamu duwen keluarga ageng besan sutresna kawula jagan karahayun rawuhipun mugi ngantos dumugi konduripun samangke ingkang kepareng estreni wonten pasamuan Bapak Pasimin sekalian garwa Satria Nada Jangkep Widuwati ingkang keparengsuan ngarsanipun para tamu Rita Aliviul Ampel BYL hoi Titin Margareta Boyolali Kota Genduk Febri Kaponan itu ya Magelang kabar karsanipun Bapak Ibu kang kinurmatan sinambi lenggah kanthi prayogi sinambi lenggah kanthi amenaken wanci tinar buku hamur bakali kunjuk sagung para tamu Satria Nada nuwun matur nuwun
Matur sembah nuwun keparlangan parisuga sawetawis sampurpakane pepanggihan prikanca Satria Nada mijil saking butuh Tengaran Semarang ingkang kepareng ngaturaken langan parisuga sawetawis kunjuk sagung para miyarsa kepareng sinambi lenggah kanthing rahapi pasugatan wonten ing keluarga ageng Bapak Pasemen sekalian garwa Rita Ampel Boyolali Satria kepareng cegar sawetawis. Kepareng sowan wonten ing Tasara. Nggih. Jetak Getasan Semarang. Lagi pisan iki aku rene. Sampeyan. Iya. Tetepangan kan Bapak Lurah trimo. Pak trimo. Pak Lurah kula jenengipun sekalian garwa. Juga. Lurah ki selalu terarah. Telu sing diarah. Satu. Siji kemakmurane warga. Dua. Loro kemajuaning desa. Tiga. Telu katentremanipun para masyarakat. Kuwi Lurah selalu terarah. Urip ning Kalimantan langsung 300. Ning kene kon prihatin sik lho, Mbak. Buka dasar ning kene iki ya ora ngono kuwi to. Ngaturaken derek bebungah menika pinanganten sekalian garwa ginipun ngaturaken adicara adat sungkeman. Sungkeman. Sembah sungkem sembah ki semoga bahagia. Sungkem ngaturaken dharma bekti kalian Rama Ibu. Nggih. Mugi temanten dadosaken jodoh sing awet langgeng ing saklaminya. Antu bagya mulya donya akhirat. Amin. Manten sekalian garwa adoh saking lelara. Amin. Adoh saking rekoso. Amin. Adoh saking perkara. Amin. Adoh saking sulaya. Amin. Adoh saking panggoda. Mugi antu bagya mulya. Allahumma amin. Amin. Ya Allah, jan kowe elok tenan lho MC larang mahal saka Kartosuro. Larang nek melu-melu wong-wong kae. Lah nek kene ya larang lho. Satria 300 biasa. Ngon 300 direwangi gesah lho kayak hari ini. Ya. Monggo Mbak Rita. Nggih, wilujeng enjang tukap siang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng langkah-langkah keca para tamu kinurmatan kalian besan. Wilujeng rapi daran ingkang sampun kaaturaken. Enjih. Kalah mirsani campur sari Satria Nada. Satria Nada komplit. Walah. Iki jan campur sari iki jan ngene iki lho, nom-nom kabeh tuwok gbak. Iki murid-muridku ning isi Surakarta. Oh, muridé Mas Gombal Sumantri. Hati-hati diwet-wet. Lah aja. Diaturi pelok barang ya, Mbak. Pelok barang. Oh iya, bawa lawasane ya. Iya, monggo. Gegarane wong akrami tutu pondok tutu rupa duwe bojo ki aja gagas bondo utawa rupa. Lah gagase apa? Rupa iso tuwa, bondo iso suda. Oh. Iya, Mas. Wong melarat bakal oncat, wong sugih ya bakal mulih. Wong pinter mesti wis tau ngiler. Ning kuwi jaman mbiyen, Mbal. Nek saiki ora sugih ya ora. Ya wis Ora rupa ning bondo iya. kandhane ngeyel ya wis wong wedok iki ngeyel. Lah apa ya garap mangan sayang dan cinta ki wareg lho, Mbal hari gini. Iki iki ora diutamake ngono. Amung ati pawi tane luput pisan kena pisan yen kehampang luwe kehampang Yen angel langkung Mbak Dwi Nurhayati kalian Mas Dimas Wahyu Nugroho. Nggih. Dwi putra nomor kalih. Iki loro. Bener. Oh, nomor kalih nggih, Bu.
Ya no duwi kok. Siji eka, loro duwi, telu tri, catur, ponco, 6 sat, 7 sapta, 8 wasta, 9 nawa, 10 dasa kuwi ngluncang-luncak teko munggah. Durut ki. Ya ben to. 11. Berarti sampean 11. 11 apa? Sedasa eka. Berarti nek 12 sedasa duwi. Iya. Apik. Tan kena di numbas harta. Diaturke kujiwat ya, Cak? Kujiwat. Apik. Iya, oke. Kujiwat. MC kene ya MC-ne ya enom tuwa. Bismillah sampean ki tuwa ya ning tuwa. Aku ki barakane iki. Barakane sapa? Iki ling Orjen iki. Arep Bagas. Lah nek nglungsu. Lah aku ki wong lanang tanggung jawabe gedhe akeh pikirane. Mulakno tak kaya. Nek iki ora tuwa-tuwa. Lah napa? Ora duwe pikiran. Dadi jan kurang ajar. Oleh Bagas. Oleh Bagas. Sapa iki? Tasara kono. Aja macam-macam lho. Iki ning Kartosura ki ndek jeneng lho, iki ki mangsamu. Sumantri. Angger nganggo su wong Kartosura ki wae jan. Kowe teko sak nggon-nggon kondang sugih. Sugih apa? Sugih hutang. Kondang sugih. Ya aja serik wong sugih ki wis jatah. Wis jatah ora iso endo. Dadi ki aja serik. Aku ora serik kok ya. MC kok jan laris ora omong Mas Gombal. Laris 300 ora laris. Tak amini kapok kowe lho, Mbal. Yo njaluk neh. alon-alon to lele. Lho jane bocah gugruk kaya ngono kuwi. Wekasan pamputan.
monggo adik-adik. Niki mungkin langsung pundojon ya, Mas? Langsung pundojon nak nggih. Pundojon iki piye? Ya bablasan ngono lho langsung. Diunduh. Heeh. Pundojon iki pundojon. Pundojon. Wah, kowe iki mesti pundojon pengalaman pundojon. Basa ngendi? Pundojon ra genah njok bayaran larang kowe. Dibayang ngono piye diunduh. Pundojon kuwi langsung gone pahargyan ngene rampung langsung ya lep jenenge ora pundojon. Pundojon ya to nek Jawane ki pundojon. Kowe iki jan wong Jawa ki kurang Jawa kurang pundojon basa kene Kraton Surakarta. Nek mriki lak pundojon nggih Pak nggih lajengan nggih. Kowe ngangkal kowe. Langsung ya jenenge lep kuwi jenenge nek. Kuwi nek siaran ngene iki to. Ora ngandel. Ngene iki. Wong tungake sik mantene. Mbak nganten Mas nganten. Sugeng kaya ibu praninggal ayo mayam tentram sakinah mawaddah warahmah. Amin. Pinarengan rezeki ingkang halal berkah barokah. Bejo donyanipun akhirat. Inggal pinarengan momongan ingkang solan solihah. Tetep bekti sungkem sesepuh kalian marang sepuhipun. Ya, wong tuwa mara tuwa padha wae. Wong tuwa sing ukir jiwa raga, mara tuwa sing edana rasa. Ha iso. Kek jejuduan sesuk peputra akhire uripe bahagia mulya. Ha iso. Manten sampun kaijab kisah. Mugi obah polah kudu sarwa ngarah-arah. Istiqomah sarana ibadah, ngilmu agama wajib biasa. Wong saumatan sabebungah kang sinebut keluarga kang sakinah. Amin Allahumma. Amin. Mantenipun tambah dina, tambah tresna. Amin. Tambah minggu mangke rahayu. Amin. Tambah sasi gampang rezeki. Amin. Tambah taun uripe saya rukun. Tambah anak uripe saya penak. Amin Allahumma amin. Jenengan paham mboten Mas nganten? Ora paham? Blas mesti. Paham. Pokoke pahame gur diasahi mo lho. Anune engko gagase engko malam pertama. Oh no. Aja malam pertama aja lali Mas, Mbak. Wuduh sik ya. Wudu terus? Wuduh sik. Wudu. Wudu. Ayo wuduh sik. Wuduh sik. Lagi donga bismillah. Wudu ra wudoh, kuwi lek hawamu karo wudoh ae. Lah yo. Lah kuwi ora ning akhire kuwi yo ngono. Mulakno keteke cilene ndrindil lek taun. Nek ora wudoh iki sok ribet yo. Gendeng. Kowe iki jare nemen. Cileke kaya ngene pendak taun lairane lho bojone nomge ya nampa. Kancane gur sambatan. Alah kowe nyumbang 20 mulai go. 20.000 aku jek sambatan nggo namutul dangdutan barang lho. Mulai go gedangan 2 lirang. Sambatan. Wah rugi ya. Bayaran.
Jaluk ibu. Sosis basah cubu aku ya. Lah iya. Trocoan kae pas udah. Ngono lho taming segone gur sak entong tok lho sambatan karo kancane. Ngono e. Lah penyegar bathi. Lah kowe nek ngewangi gawe brak ya bebas lho njikuk sego. Wong lem lemet. Sambatan pasang brak kuwi. Lah iya padha le seniman garo ngobati ya pendak taun metang-metang kabeh bojomu iki. Wis kok entek kok. Jare doktere anu ndoke entek ya Mas wis ra iso. Wong gendeng. Bapak terima delengen. Los mawon Pak. Pangapunten nggih Pak. Encen nek wong mboten gadah pikiran. Bojoku kuwi anakku telu. Telu lah ya. Operasi kabeh. Neng Operasi sisa Natalia kabeh. kok ning Natalia. Dadi Sing barep nomor arep lahiran loro, iki telu. lahir angel to. Iya. Akhire operasi. Baru operasi iki metune angel neh. Iya, lho terus operasi. Metu ke rumah sakit iki lho, bayare akeh jebule. Yo mangsane kowe melu BPJS, ge tak bayar. Saya sugih BPJS. Mantri Bagong. Lah nek kowe pengen kirat ora bayar yo melu BPJS, ben sasi bayar. Ya tak bayar nih karo tak grundel ya. Nah karep dhe anakku agarep sambatan ae arah Gurbadi. Nek pulian kok. Makasan papun Matur nuwun Mbak Rita. Monggo Mas. Masih pelok barang. Irama 3/4. Ya. Turutono aja. Yo prakanca dolanan ning jaba. Padang bulan padange kaya rina. Rembulane sing awe-awe ngelingake aja padha turu sore. Yo prakanca dolanan ning jaba. Padang bulan padange kaya rina. Rembulane sing awe-awe ngelingake aja padha turu sore. Aku ki lak yo nunggu diceluk wong yo urung diceluk mau. Rasah Tapi kaya MC liyane kan nyeluk. Monggo Mbak Titi suwen ngene mangkat. maksudnya ki ora ngono. Iya nek le arep mbok dekne ki aku. Ngene iki. Kok nek kono barang ora urut kan yo kowe kok lancang ngadeg ya. Aku mawi. Ini MC internasional kok daripada MC biasa ngene ngene yo kuwi tang mangkat. Dadi iki gua babang. Ini MC kok kemproh iki. bojoku ya ngono. Piye? Ngene mudeng. Oh, paham. Oh ya sesuk meneh ngono. Angger nek cedak lho nek lagi ning pawon pamane. Piye? Anu Dik, apa Mas? Ayo ngek ngono langsung siap. Dadi wis paham, aku mau Paham kekarepane. Suwe ra petuk Oh, iya. lah suwe ra tak nggo ya. Lah wis ora dinggo iki dadi Monggo. abah-abahmu. Pak anu Pak Seming ngesake lagu napa menika? Bu. Pengantin baru. Duhe senangnya pengantin baru. Sing kesel sing rewang ngono ya. Ora rewang aku catering aku ya ngene. Rewang ya monggo Mbak Putri. Ngatos-atos Mbah. Aduh cantik-cantike iki sok Ora fitnah kowe iki. Kowe iki ora fitnah. Apa? Ono cantik iki. Wis sepuh lho kok. Kandhani we ya Allah. Nggih, lho kesek mben kaya ngene ngono. Iya. Nggih Mbah, pangestune nggih Mbah. Niki nak gombal mbah. Apa? Ya ora tekan nini-nini ora ngono Aku kuwi. kabare 100 tahun punjul lho. Sapa sing ngabarke? Kok aja dawa-dawa. Sedengan wae. Dawa cendak ki wis ukuran, gedawan teko kempol no ngawurmu. Umure lho. Oh, umur to tak kira iki. Iki apa? Lagu? Lah tak kira Oh, iki. sing gayeng. Nggih. Sing gajeng. Diaturke gayeng. Garapane kanca-kanca Manjing Ratri. Baik, yang berbahagia Bapak Ibu kaki hormatan. Iki kok iso men golek pemain le rajin ngene lho. Iki Iki rombongan paten kok. oh ngono. Rombongan dadi iki. Lah iya.
kok urut rajin lho wajah iki rajin lho kok sampun. Kok Jawa ya ireng kabeh ngene iki. Iya apa ya kok. Nek Cina resik-resik ya Jawa kok. Kayak anak buahmu lho. Ya reget-reget ngene iki kan. Kan ya kaya Ayo padha ya. langsung saja tanpa rol ya Mas.
Mari sungguh kelajengaken saderipun Kanjeng Adicara wonten pasaman keluarga Ageng Bowo pasemben sekalian garwa. Pungkasan pik 2 3 keparsuan. Nduk Febri Magelang Satria Nada Eksis Video. Mas Mantri ini ya. Mas Mantri. Oh Mas toh. Ya ora nyeluk Mas MC. Gak aku mbah wae lakone ketua nek kok Mas. Apa om ae? Om ae. Ya. Wak golek kos-kosan. Kok iso kos-kosan? Monggo Dik Febri tasih sekolah napa kuliah? Tembe mawon lulus. Oh iya. Tasih apa? Status perawan napa pun bojo? Lah kok perawan? Mentel I apa piye? Mentel I apa piye? Oh dipoto wae kirim nang. Tasih kiambak dereng gadah nggih. Derek gladan sak menika lho, Pak. Oh iya gladan ya. Yo, badhe menyanyi napa kirok monggo nderek. Kula nembe joget mawon, warokan teng mriki Cing. Warokan. Nggih. Nggih mbok menawi wonten papan panyuwunan tembang. Dilarang request. Oh, dilarang. Lah kok iso? Ya lu ngatur aku kok. Dadi gen ora repot, Satria Nada yo ora repot. Oh iya. Bebas. Tunggalaken tasih katur langen parisuga sawetawis. Nggih, kula badhe duet kalian panjenengan. Oh, iya. Tembangipun katresnan sejati. Alah, nggih. Sing piye to iki lagi? Tak kira ki ya isa. Iya. Tak juta ora iso ning sini-sini. Jare 300. Mundak kok. Tak jutai 3 gon. Oh. Katresnan sejati spesial bertepatan berdua untuk panjenengan semuanya. Yo, Satria. Audio. Janji tresno disakseni lintang-lintang ing tengah ing wengi ati kang nandhang asmara Gusti kula paringa usada rembulan ing wayah sing ati papu jan ati nang endi tuh wong manis kang tak wong manis sing tak ati-ati.
Kiki Rahayu spesial kantor buat teman-teman berdua. Pikantuk sasmita karsanipun Bapak Ibu ingkang tuhu kinurmatan ingkang keparlenggah wonten ing pasamuwan ngancik adicara bilih ingkang hamengku gati badhe parak ngabiyantara wonten karsanipun para rawuh ingkang saperlu ngaturaken adicara pambagya wilujeng kunjuk ingkang swadeling pusring pemerintahan wonten ing Jedak Getasan Semarang ingkang kinurmatan Kepala Desa Jedak Bopo Sutrimo Cinajaran Bopo Purwanto tuwin Bopo Sumadi sasana wanci kunjuk ingkang kinurmatan Bopo Sutrimo kasumanggaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shalom. Om Swastiastu. Namo Buddhaya. Rahayu. Salam waras. Sih rahmat tentrem rahayu. Saking sihwasaning Gusti ingkang amurba jagat. Mugia tansah sinanding kajiwa kasarira. Wonten ing jiwa kula tuwin panjenengan paradeng sagung dumadi raharja niskala.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi ahlan anikah wa haram masifah. Asyhadu alla ilaha illallah wa ta'ala la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'd. Mugi katur ingkang penghormatan sagunging para pepunden, pini sepuh, pini jaji sepuh miyangka sepuhan, pepoyaning ing reh kautaman ingkang sinubeng pakarti utami. Para pangarsa paranpara, pangemban pangbateng praja, miwah satriya manggala, manggalang negari mandhaping para Dwijabasa ingkang satuwudat Tinatilada sagung para kawula. Kadata muktaromin, mugi katur sagunging para alim ulama, pangarsaning agama, para kiai, rama, pandhita, biksu biksumi ingkang sang pantratridatan senggang kendhat pedhotipun tansah sinanding kitab wahyuning Ilahi Rabbi aminangka panuntun kiblating panembah kawula nuwun. Sumarawam yang sang yaning para sanak kadang santana warga barayagem daging kulit ingkang tuhu sinambrama ing pamboja langkung inangkung keluarga agung tamu besan nenggih keluarga agung manipun Bapak Eko Sriyatno sekang garu ingkang tuhu minulya. Sakderengipun marak lajeng matur, sumangga kula tuwin panjenengan tansah ngagungaken raos syukur wonten sa Gusti ingkang murbeng dumadi diat ingkang akarya jagat nenggih Allah Subhanahu wa taala katitik sedaya limpahan rahmat hidayah sainahipun ingkang tansah lemtah dumateng kula tuwin panjenengan. Sawetawis astu kula tuwin panjenengan saged pinanggihan silaturahim ijabatul dakwah wonten acara wali matur arsing kalenggan niku kanthi lancar-lancak boten manggih pampeng satunggaling menapa-menapa. Sawetawis kinten supe selawat sasalipun Allah tansah kasanjungaken dhateng Nabiullah Nabi akhir zaman, Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sangat katengga sapat menggah pitulunganipun fitini fadunya Allah hatal akhirah amin Allahumma amin. Beragung tamu ingkang tuhu minulya sawetawis kalina pribadi kula kepareng hanya latur awit nawang awrat dalam mestuti dawuh pangandikanipun saking pamengku gati sahibul hajat anakipun bapa pasmin sekan garwa ginen kepareng gati nanggapi sowan tarlem winang solan atur panjenengan hawit sih budidayane manungsa tanpa saking pangwasing Gusti Priagung ing pramila-panipun bapa pasmin sekan garwa anggenyo misuda palakrama dhawuhipun minangka sekanadyan sampun rinantam rinacik kanthi matarik-tarik ewa semanten temtu kathah kegaranganipun saking banipun ingkang langkung utami tansah ngeteraken ahlan wa sahlan hudurikum ngaturaken kasungan karo panjenengan wonten ing menika papan panggenan namung astu ing mbok bilih anggenipun nanggapi menggah kerawan panjenengan temtunipun kirang warata anggen jawab asta setunggal baka setunggalipun saking pamungkati lumantar kula tansah nyuwun diagung samudra pangaksama sawetawis Priagung saking pamungkati mbok bilanggenipun ngaturi papan palenggahan minggaing bojo krami pramung boga mungkati pramugara pramulati mandhap saking wingging atur panglipur wuyung
Satria Nadia Musik Entertainment ingkang sampun kepareng nglipur manah panjenengan sami. Sering mbok bilih kirang nuju mrono, kirang pantes lumantar kula tansah mabantu-bantu. Nyuwun sambut ingkang tanpa pepindho. Priagung tamu pepunden pinisepuh kadang kinasih ingkang syukur rahayu. Salajengipun kanthi sri menggalih saking pamugati tansah matur ageng panuwun dumateng sedaya para sanak kadang kadian hambung mitra pitepangan mager sari tumalitis ingkang saestu sampun kersa paring pambiyantu saeguh pratikel tata lan cara sawetara saged lancar-lancar samudanipun ageng pangajab priagung mugi sih budi dharma panjenengan kalebet amal ingkang sae tumraping Gusti Kang murbeng dumadi pikantuk imbal ingkang malipet-lipet kathahipun. Pragung tamu pepunden pinisepuh kadang kinasih ingkang kebaing syukur hayu. Salajengipun kanthi menggalih bilih sowan karawan panjenengan saking manipun Bapak Pasminsikan garwa numinggih kasuwun berkah pandonga pangestu anggenya misuda pala krama dawuhipun Nak Mas Ayu Dwi Nur Hayati ingkang sampun kepareng jinatukrami kalian Nak Mas Bagus Dimas Wahyu Nugroho kekalipun saking Tosoroa kali niat pengajab bismillah tawakkalullah pinanganten sekalian mugi dadiyo keluarga ingkang sakinah mawaddah sarta warahmah amin Allahumma amin. Pragung tamu nuwun sewu gelak wanci mekaten saha semanten atur kula kirang pitaksana mbok bilih kula matur kathah temtu kewala nggih kula matur wit Purmadya ngantos musana kirang nuju prana kula tansah mawantu-wantu nyuwun diagung samudra pangaksama pungkasing atur sumangga gandeng ingkang jejalan namun tetap hati-hati di jalan rangkul ingkang sehati nanging tetap hati-hati makaten saking kula akhiri wallahumma fiq ila aqwa midharik wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun sembah nuwun Bapak Sutrima babaring sabda adicara pambagya wilujeng kanthi kaduk ruruh pinuju hangrah pratur pangandika ingkang kinurmatan Kepala Desa Njedak Getasan Semarang Sulih Sari saking keluarga ingkang hambegati karsanipun para tamu kalau dherekaken keningaken cipta rasa nganci adicara pandonga Hastunggara murih Purwamadya ngiwusana panggih rahayu wilujeng kalih beda nir ing sampikala kunjuk ingkang kinurmatan ingkang kepareng ngaturaken pandonga Hastunggara Bapa Suhudi Sasana Wanci pandonga kasumanggaken sumangga nuwun. Ya utuh. Oh lagi. Monggo Bapak Suhudi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa radhiyallahu ta'ala an Rasulillah sayyidina ajma'in. Allahumma inna nas'aluka salaman tibbitina wa salamatan biriyaqina wa salaman bin ahlina wa asal mahtimatina Allah nawir kulubana bisamsika bihiyatiyaka wa mirkanadim angdu tirani mina khafri wal haqi sannati wa la'ma kunnar Allahumma salim tunjina biha min jami'al ahwali wal afat wal daktilana biha min jami'al hajat wa tudawrina min jami'al syai'at wa tarba'una biha ngindakala darajat wa tubaluhal hayat min jamil khair fil hayati wa batal mamat Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samil ngalim wa tuf ngalaina tawabir rahim Allahumma iraka jabah warna batila wa yukna itinabah Allahumma ya hanu ya hamid ya mutu ya mu'id ya rahimu ya wadud ahni ya fi batilika aman siwak wa bi halalika an haramik wa bahlika an haramik Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wakina anda benar wa sallallahu alaihi Muhammadin wa baraka wa salam subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun
Wassalamualaikum walhamdulillahirabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Matur sembah nuwun Bapak Sudi. Amal kesaenan ngunjuk panjenengan lumebaripun sagung para tamu dan warga kebisan kang kepar lenggah wonten pasamuan. Katur satriya nada ingkang kepar ngaturaken langan parisuka katur kasumanggaken Widuwati. Kene adik-adik. Telu kabeh.